Kula menika sampun kewowoken nyumurupi dhateng soroting Sang Hyang Pratanggapati tuwin kula menika sampun keladuk anggen kula mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Dendha. Tanganipun tiyang gesang menika namung werni 3, lair netepi kewajiban pungkasanipun badhe pinundhut dhateng panguwasaning dat Kang Purwengdat. Monggo kula menika sampun keladuk yuswa, kula menika sampun sepuh. Wonten pundi malih purukipun tiyang sepuh jawi namung ngentosi dhateng timbalanipun ingkang ngakarya luka. Kula nggadahi negari ingkang semanten wiyaripun wujudipun negari Mandaraka. Ngastina lan sak piturutipun menika nalika dereng wonten lan dereng ketingal kuncaranipun menika kawon kuncara kaliyan negari Mandaraka. Muncer-muncere Prabu Salya nalika semanten Nalindra Ngastina dereng ketingal lan Nalindra sanesipun dereng ketingal. Mila kula menika sampun rumang ngraosaken mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Dendha, kula wis ngrasake dadi wong kaloka, kula wis ngrasake dadi wong sugih, kula wis ngrasake dadi wong duwe pangkat. Saniki kula wis tuwa. Monggo anak kula wadon 3 ginarwa dening anak Prabu Mandura, Nalindra Ngawangga tuwi Nalindra Ngastina. Ingkang kalih inggih menika pun Burisrawa kaliyan Rukmarata. Menika sampun cinajang badhe pikantuk warisan saking ingkang Rama ing Mandaraka.